Ono pawongan pelilak-pelilik kemaki malang rebe kuwi sapa tumenggung tambak yuda cakaton capura kowe bangsane Sambudana kekesete Sang Prabu Sambudana jenengku Ranu Manggolo aku Ranu Manggolo. Aku mohe Ranu Manggolo. Lah sapa? Jenengku Alek. Pokoknya ini patio bersegelar selapan duwe sedya aja bodoni aja macan pokok kowe mestuti kawuh aratu Gusti bakal jungkeng kawibawan oleh Gunung Kita mulai dina samangku yen kok kena tak pitung salaris kowe mira Ratu Gusti bakal diagake pengewan-ewan kelakon sing dadi pangarjap wis gumlunggung sirah wah tebak diagamu rano sati kamu kelakon